Apa cari caci? Ya apa cari ini? Remuk kabeh dadi bojomu. Beninane mbak kuwi tapi suwi. Sebab kakean cangkem tapi wong wedok jok cerewete karo wong lanang. Ya mesti wae ora mbok ngoni, ora mbok openi. Mau apa tadi jare? Ya apa? Remuk kabeh dadi bojomu. Beninane mbak kuwi tapi suwi. Sebab kakean cangkem dadi wong wedok jok cerewete karo wong lanang. Ya mesti wae ora mbok ngoni, ora mbok openi. Wani rapi mas kudu Jawa. Iki seneng mas aja marah tangan. Melarat tak belani, bantu tak openi. Apa ngene dibuka? Atelan nomor siji, mergawe nomor pitu. Mangan waktu sumpah. Nganggo taun-taun, mangan gak melok adang. Kecek gantengi untungmu. Aku wis ora kuat, cepet golekno surat, ndang ditobat. Pegatan aku mas. Ojo nekate, ojo njaluk dipegat sebab bekatan saiki surat dilarang. Sebab bekatan saiki surat dilarang. Damai wae ya mas. Ya Dek, ayo.